Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Indarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Mel apa rai? Iki kan dek kae aku lak pernah mbok podcast ya mbak. Aku pernah mbok takoki mbek Sukma dek kae sampai dek kelas kae mbek Sukma yo ning kono. Saiki kene gantian mbak-mbak iki sing petak takoki guys. Aku gak pernah takok tentang mbak-mbak ngene iki ning konten podcast gak pernah enak kok gitu gak tahu. Lagi iki di roasting ambek Bocil. Cio. Jangan kemana iso mbek Sukma ya. Sukma marah. Saking kok aku nek karo Sukma mah tambah roasting tenanan. Dan kemarin Bahaya. kayak dek Sukma. Bahaya. Mau sekolah ta guys. di sekolah dedek apa? Jangan cek. Pertanyaannya kok blandrakno kata. Idene sapa niki idene sapa tekoki? Oh, Kok stop. ngeri ngono kok ngeri ndek duwe ide konten ngene iki. Ya. Mbak Emo iki. Wes ya. Ndredeg ya aku gak sarah. Coba. Mancing ya lo Wes tak mancing. usah mengalihkan pembicaraan Mbak. Renang lho renang. Wes Abang coba. boleh Renangnya banyune. Ambon iki ya go tuh asupan geminjal. Iya iki ketoke ya. Aku ya ditekoki wong Q&A kira. Gah iki jane. Wes ta aku kan yo gak pernah yo guys nakoki mbak-mbak aku podcast niki yo gak pernah. Discontinue marah wesan. Saiki ganti aku dek iki di roasting tentan mbak-mbak ini. Jessica kan ora discontinue. Ele. Tapi aku yo urung pernah cerita-cerita ning ndi. Balas dendam. Yo lah dek aku wis di roasting tentean. Sampai jatuh apa ngejol. Aku lho ra ndelok konten aku di ndelok komene. Apik kok tapi gak enak sing elek kok. Makasih guys. Wes mesti mulai. Seru-seruan. Ya. Mulai. Katanya bahas Sukma ya. Hah? Nang komen. Iya, Sukma pinter. Masa Sukma wis Bisa komene dibantu. ngono. Terus Wes. lucu-lucuan tok komene. Ya. Mulai dari Mbak Jess. Kok aku ya, Mbak? Palak lah, Mas. Toh, iki pertanyaan. Apa? Kapan Mbak Jess pertama kali ketemu Mas Zaki? Liane kenapa? Liane percintaan nenek kok. Aku lo kede inginannya ditakoki percintaan terus ganti ya. Ya ora. Tapi kok liane percintaannya enak kan? Wes to Mbak engko. Pokok man jawab sik pertanyaanku ya. Lah cintane sapa? Loh. Halo. Tak wangi ngene iki. Ya wes tak imani lho Mbak. Oke guys, pertama kali ketemu Mas Zaki. Yap. Nek pertama kali ketemu kuwi ning ngene ngarep omahe warunge Mai. Tapi gue roh tok lho ya. Bener-bener roh tok kayak pas iki aku parkir Mbak Tata pas acara Anwar Said ning Mbak Endah. Masa pertama kali Iya, pertama kali Mbak? ketemu ya di situ. Anwar Jadi Sahid. ya Anwar Sahid. Aku pas iku roh Mbak Jess sampe Mbak Pal Mbak Tata ya roh pas iku Mbak. Pas ning Anwar ki kan ya. gitu. Karena kan memang aku Heeh. apa ya gak tahu ning area-area kuno maksudnya sebelum itu gak pernah dolan ning Mbak Pertama Endah. kali tahu. Sering Mbak iki guys. sering iki Mbak Endah dolan ning omahku. Dan kan aku Pas kae pernah konten makan iku ning ngene Mbak Jess kan. dan aku kan memang sik kerja di Surabaya ya posisinya. Terus setelah itu aku pas rono teko Mbak Tata. Teko Mbak Tata pas di nikahan Mbak Endah pun aku gak roh Mas Zaki, gak roh. Padahal Mas Zaki teko kan sini. Tapi aku yo gung kenal, gung roh, bener-bener gak roh. Terus pas kuwi ning gini Anwar kuwi ya wis aku parkir pertama kali aku Acara parkir. pengajian. Ya pengajian. Ning acara pengajian kuwi aku parkir ning gini ngarep warunge Mae. Terus pas iku enek Mas Suryo mbek Mas Zaki. Ngono. Nah, nek Mas Suryo aku wis pernah ngerti kan, Ki pernah pas ngerti petok cuma ki langsung Gak, ngani cinta apa? orang ngono. Gerotok itu Nah, yang bener. lah yo kuwi Tidak burung. semudah itu. Dan itu belum Maksudnya kenal. Kaya Gak ngomong enak. iki piye? Kayak Biasa Kayak roh tok Iya. kok lebat. roh tok sing laki pertama kali aku ketemu kamu lah ngono kok roh. Oh, dan roh tok kuwi wujude pi sapa gak roh. Jenenge sapa? Kuwi iki yo time Mas Dimas Supora juga roh. Pokoke gak roh. Pokoke ning kono nek Mas Surya, Mas, lah sing anu Tata, Mas iki parkir ning kene piye benakno ngono kan. Oleh apa ora? Wis gak apa-apa parkir ning kene. Terus kok kon pindah Sendang mau piye no? Benakno sing Tata kan ngono mbek Mas Surya. Terus ya wis aku meneng ae wis aku Roh mlaku. jenenge ndak apa, Mbak? Gak Roh roh jenenge ning TikTok. Ning TikTok. Ya ning aplikasi sebelah. Nek kuwi pas live. Nah, kuwi di pas live. heeh, lah terus baru ngono kelanjutan ya bar saka kuwi roh tok terus kuwi soalnya melok konten Mbak Endah. Terus ning ngene kuwi yo gung kenal gung roh jenenge juga ya Mbak ya.
Gak roh. Sok ora jenenge, Mbak. Gak roh, sumpah gak ngerti. Terus baru ngono, aku ki tipenya soalnya cuek ra. Nek mbek wong lanang iki gak ngenotis kayak wong iki nginceng iki gak enek ngono kuwi. Jadi kok ya wis bodo amat karena mah kancaku lanang kan akeh to. Ning kantor bareng wis biasa aku gak enek ngenotis ngono kuwi. Soalnya aku ya iku posisine baru ada yang mendekati ngono biyen kuwi. Terus jadi aku wis biasa wae. Terus baru ngono. Nah, aku live lah yo, live. Nah, live kuwi terus pemirsa komen, kon ngundang iki. Lah, rohe kok kuwi. Ya Ngundang Mas Zaki? Iya. Terus nek mon piye, Mbak? Biasa Ini aja. kan kan live-live kayak iya. Dan kuwi Terus biasa kayak nyanyian. cedak ambek putri kuwi, Iya. Jaki sing cedak ambek Oh, putri. alah, kae. sing Tapi Kayak kuwi kuwi. gak cedak, maksudnya gak cedak sing anu ki gak yo guys, mesti bukan. Kenal. Putri ki dolan rene, terus bareng ngono, ya wis mau dijak ketemu. Aku Karena kayak kan pas live kan di kayak di pacok-pacok ngono kuwi lho. Nek live kok dipacok-pacok nang gini kok kayak Zaki kan nyungkani to, terus yang ngajak metu ngono kuwi. Ya, gitu. Ngono. Jadi aku kayak ada cemburu mbek gak turneh kuwi dan Urung pas apa-apa Putri- kuwi. Ya Allah urung ya, Mbak. Urung Urung. enek apa-apa mbek Mas Zaki Orang kenal serius blas dan kuwi iki cuma ngertine ning live tok. neng live. Paling nek ketemu wonten ya sak klip baca klip. Iya, dan kuwi ketemu biasa ae. Gak kok wes dan aku gak ngerti saka endi Mas Zaki sing mulai ngenotis aku. Aku gak roh nek kuwi. Nah, terus tiba-tiba wes bar Putri kokono ya wes biasa kayak wes gak pernah nyek-nyekan, gak pernah iki suwi berjalannya beberapa anu moro-moro. Mas Zaki ki pernah apa jenenge live bareng. Terus kayak engko calone anu yo, nek iki metu bareng ngono, challenge-challenge ngono Oh kuwi. iya. Terus jalan-jalan jelok sayang ngono-ngono kuwi ya jalan-jalan ngono kuwi. Nah, kuwi orang anek baper-baperan aku terus tapi gak roh Mas Zaki mulai ngenotis ki di apaan aku gak roh. Mulai tumbuh cintanya. Tapi jerene pas apa jenenge anek Putri kuwi malah dia ternyata wis notisnya ning aku sebelum kuwi. Jerene ngono. Jerene lho yo guys. Aku yo gak roh. Tapi nek pas Tapi pasti urung settingan yo. Sumpah, urung. Urung. Kuwi iki anak pas- lho Paling nganu mah. Soalnya ambek putri kuwi iki ngertiku yo cedak ambek putri Iya. malahan. Tak kira ki mereka ki kayak wis WA-WA-an ngono kuwi lho. Dan Ternyata kuwi orang. ya, Jess yo. Kuwi iki urung Urung. apa mbek Jess. urung dan kuwi Lah pun pertama kali ternyata aku yo WA-an. Sing WA Sik. sih. Sing WA Mas Zaki sik. Iku ki Lah kok pertama nek DM yo sampe orang kan ning TikTok, Mbak. Orang ning gini anu. Dadine Pertama kok kali ada ning TikTok. iya pertama kali ning TikTok. Orang udah nomornya berarti, Mbak. Gak duwe. Gak Gak duwe duwe. nomor HP nih. Pas iku pun ning TikTok nge-DM gara-gara Mbak tolong Dek Endah njaluk tolong. Mbak tolong tekokno anu Zaki apa ngono lho Mas Dimas tak hubungi gak iso. Lah aku lho gak ero nomere terus tak hubungno lewat TikTok. Ngono ceritane guys. Jadi aku jujur gak ngenotis. Jadi ngenotisnya setelah wis beberapa bulan wis saka Putri gue ya. Saka Putri beberapa bulan. Nah, kuwi Mas Zaki mulai nganu kuwi kuwi aku lagi ngenotis. Pas itu. Pas Mbak Putri ning gini Gak mak wis kuwi. wis kuwi. Oh, Iku wis kuwi. guys kuwi bulan Mei awal. Jadi jauh dari kuwi. Mei 2024. Ya. Mei 2024 2024. tanggal 1. Oke, saiki ganti Mbak Pal ya. Dua nih. Pal. Mbak Pal kapan pertama kali ketemu Mas Anu? Mas Adwi Mas apa? Tangga sini loh. Dulurku wis dulurku. Wah ya, dulur pinter. Ya kan. Pertama kali ketemu. Ya kan pertama kali ketemu kan dijodoh nama Eng. Oh, orang maksudnya orang sebelumnya orang roh. Ya orang-orang. Orang Ya roh. Jess. Roh ini gono kan Mbak Jessica. Di konten para Mbak. Kan lho, Tapi wis Mak Eng. nonton wakil 300.000 yang nonton. 300.000 viewers loh sing Sumpah. nonton lho. Iya. Sumpah. Terus Ya Bar wis kuwi? kuwi ya. Pertama kali kenalan Dikenal, kuwi. dikenal dadi mak iki ceritane apa kuwi? Kayak apa yang menjodohkan anak-anaknya ngono lho antara aku dan Jessica. Tapi posisinya pas kuwi wis cedak mbek Jaki ya. Wes. Posisinya wis cedak mbek Jaki. Cuma aku go public tak iya aku kuwi. Urung go public. Kita urung go public. kuwi aku eleng bulan. Nek gak Juli Agustus. Soalnya baru kuwi kan dulu kan 2024. karnaval. Juli. Juli ya, Mm-mm. Juli 2024. Aku kan nganune Mei, cedak awal cedake kuwi awal-awal Mei. Awal Mei banget. Pokoknya iki gak suwe mbek cah iki kok. Juli nek gak September Juli gak Agustus pokoknya lingku kuwi terusan
bareng ngono kan Berarti butterfly erane bareng. Bareng kita bareng. lah ya wis kuwi pertama kali ketemune di jodohno Mae. Pertama kali tahu. Wis Ning omahe ku ya, Mbak. di rumah ya. Sing ngene iki. Iya. Kuwi pertama kali. Dan mirip apa sih ning film gak jarak lo sumpah. Iya ini film Sumpah. film kowe karo Aku sing Dadi karo kuwi. Iya ngono. Sumpah. Lagi Jadi dijajak ngomong kuwi. tangannya ku ya ditarik Mae. Cara mana Sukma ki mae ngono. padahal aku skenario Aku kan rara. Dan aku yang kene. Aku yang kene doyan kowe Mas Sam. Aku yo sadari aku yo sadari di kuwi koper wong kan. Di koper story wong di koper. Di Kuwi ora ada tak gak repost. sih, Mbak, digabung video Iya, ini. iya, di nah koper kuwi. aku ki Kak, aku ngenotisnya kuwi jadi kan lho Dik aku yang ngomong Dik Indah lho kok pas lho Mbak yo ngono terus kene Dan kacau kuwi sin kowe kenalan ngene kuwi. mirip banget Heeh, ketoke gak gak sengaja wallahi gak disengaja Ketok iki ya pas, apa Iya kan? posisine iki ya pas. dan kene gak Iya. kene pas scene kuwi kan bulan baleni terus Iya, kan sampai heeh. diubah posisi sampai ngene Soalnya sampai pas ngene. kuwi juga Enda lagi nyusuni Iya, Kinara. Jadi sing Bolak-balik guys kuwi nganu. Kritik Baleni. terus. Walah retake ping 10 tank kuwi. Tapi cuma memang bedanya kuwi kan apa dikenalnya kayak ning dalan ngono ya, tapi kan ini enggak. Kan langsung di rumah. Depan rumah. Terus WA-ane? Jaluk WA-ane Aku yo kepo nek wis. Aku yo kepo. Pas kuwi kan Mae ngomong "Lu biar Adam dadi catet." Iya iya. Oh iya. Heeh. Kuwi iki ceritane ki aku. Ya ampun. Demi Pertama Allah kali ya. wianan tapi. Demi Allah ya kuwi iki kayak Ternyata WA-ane sapa? apa jenenge? Cek-cek. Senyatet biane Dekne. Jadi ceritanya Pas hari itu juga. pas hari itu juga Pas ceritanya pertama kali ketemu juga. Iya, ceritanya sih mesti kenal kuwi lah ya terusan. Mak iki ngomong apa? Biar ada catat, kula mboten butuh HP mak ngono terusan. HP terus tak buka no telepon ngene, terus dia nyatet dhewe nomere. Iya iya eling aku ya. Dadi Terus kapan bareng ngono kan tak save kan. Lah kan aku nganu ni mak yo. Pas kuwi tapi aku gak ngomong mak nek tak save. Terus mak kan ngomong-ngomong Iki kan. padahal menang-menang di save berarti. Belah bareng ngono terus saya nelpon pertama kali mak. Pertama kali siapa nelpon siapa? Nelpon Mas Bagu. dadi ngene lho. Di Oh, wes kuwi. kan ngene lho. Piye kelanjutan ngene ngono kuwi. Dadi Mboten iki Mbak dereng tak chat iki Mak. Wih, piye lah kok Terus ngono. Mak, Terus kemudian terusan. Di nomere ngono. kuwi di belakang kamera. Mboten kula save Mak. Lho piye lah iki terusan. Aku di Mak mureng-mureng wis tak kekno. Aku ki yo gak roh iki nomor iki bener apa salah gak roh. Dan ternyata nomornya bener. Terus ditelepon lah. Di video call lah karo Mak. Ya wis. Terus dia telepon lebih bapak juga. Terus selanjutnya Iya. bar kuwi. Terus selanjutnya ya wis. Yang pertama kali ngecat siapa? Saka video Terus call mae. bar video call kuwi terus aku ngomong ngene. Ya Allah Mas sepurane ya. Kenapa sih? Sepurane ya. Sepurane ya dia sing nelpon Mae. Iya gak apa-apa Mbak. Ngono kan dilakon jek Mbak kan jek nyungkani ngono kan. Terus Enggak melak kewinda. Aku soalnya kepo guys, jujur aku sampai saat ini. ya udah aku ki yo gak critane kanca-kancaku. Aku jujur yo kepo. Bang maksudnya kapan Enggak. Kok tapi tak cerita tak sepil siji. Terus bar ngono Tahu. ya wes kuwi chattingane mulai kono dan wong iki ternyata juga sungkan meh ngecat aku kayak ngono. Jadi kok sungkan-sungkanan ngono ki lho. Jadi yang ngerana aku duwe pacar dan juga sebaliknya. Soalnya dia menganggapnya kan masih konten toh. Wes, selanjutnya pertanyaan Loh, apa? Berlanjut kok aku cerita sampai hari ini. Enak aku yo nonton. Mbak Jessica. Ya aku neh. Aku neh. Ono kuwi nek berantem iki sing ngalah sapa? Nek berantem sama Mas Zaki. Nek berantem mbek Mas Jaki. Heeh. Podo-podo anu sih, kadang akeh Mas Jaki ne, kadang Mm. kayak gantian loh. Tapi Mas Jaki jujur nganu istilahnya piye yo? Mengalah atau Ngomong banget sih neng aku luweh ngomong Mas Jaki. Jadi sekiranya aku kan tantruman ya, istilahnya tantruman aku kadang kayak moodku kadang nek kadung kumat ngono kuwi ya Berubah-ubah ya moodnya. dan iku Mas Zaki iso Ngimbangi. ngimbangi iku dia selalu
mengikuti iki ku akhirnya Mood dia lo. paham. Kan mute cewek kan berubah-ubah ya mbak kadang. Bisa memahami. Kadang Berarti saling memahami. iya, dan juga kadang Mas Zaki ki yo nanya, dia kadang kan sungkanan ngono ki ngomong to, aku ki gak ngerti ngono kan, selalu. Dan aku ki elekku aku gak gelem ngomong tapi aku pengen dipahami. Iya. Paham Namanya kondisine juga ki cewek. saiki ki nganu lagi piye, lagi bad mood apa lagi marah piye Tapi ngono to. Saka awal Mas Zaki sing gak mudeng kuwi. Terus akhirnya dia sebenarnya mudeng selalu ditekoki, mamane aku mood iki ketok ngene, wah iki mesti kamu kenapa ngene kudu digini. Dan Mas Zaki kuwi gentleman angger tukaran apa-apa sekiranya aku iki nesu apa mesti langsung diparani ning ngarep omah. Kudu Peka banget. dibarno enek apa dituwe kok ini ngarepan ngono iki pokoke kenapa kamu ndang keluar sik ngono mesti nek ngarepan kon. Enggak ada cerita mbak iki tentang cerita. Lanjut. Oke ya mbak Pali. Dia selang-seling guys. Apakah sekarang Mbak Pal edak karo seseorang? Ada enggak Seseorang di balik itu? ada enggak sekarang Ada tidak? Ada. Ada berapa? Ada berapa? Ada berapa? Ada banyak. Ngeri, ya ngeri. Guys, biarkan Mbak Pal tuh mencari labuannya sendiri guys. Jadi istilahnya gak usah mbok jodoh-jodohno kayak semomong kok ngonten ambek iki. Wah, Mbak Pal mbek iki ae, kok terus ngonten mbek iki, Mbak Pal mbek iki. Kadang aku juga ngesakno mesti kita posisi di sini kene sing ngerti lingkungan yo kadang sungkan ambek wonge yo Mbak yo. Keadaan nih. Sing ngerti keadaan dan situasi kadang kita yo Nek nyungkani. ketemu wongnya apa kayak Wes, anak-anak berah. Mbak Jess. Aku nah. Mbak Jess, kapan kali pertama kali ki kayak tumbuh perasaan Mbak Mas Zaki ngono gitu loh. Agak sih Mbak. Terus kayak awal chattingannya wis dibahas urung Mbak? Awal Sing di- chattingane. Awal settingane mau. Heeh. Ya wes kuwi mau tanggal awal Ya wis Mei. pertama kali kayak enek Tanggal butiran-butiran cinta karo Mas Zaki ya. Kayak aku kira ya. Pokoknya pas kuwi ki dijak metu. Mas pertama kali dijak metu ning ndi, Mbak? Tebak nih, Pi. Ini kondangan Suryo. Kondangan Suryo kerja kesehatan. Iya. Nonton ning Bojonegoro. Jadi, Mbak, Mbak, tak calon sedoyo. Challenge saurunge kuwi, Mbak. Saurunge challenge dijak metu. Oh, saurunge challenge. Cak taune challenge dia dijak metu sik aku yo nan. Terus bar kuwi di challenge, terus ngejak metu neh nonton kuwi. Kuwi nonton kuwi sing pas sing bojone. Metune pertahan Bojonegoro. Pertama kali metu ning Bojonegoro. Lah iya challenge kuwi. Ora. Terus sakwise ping pindho ning Bojonegoro kuwi. Lah sing ketemu Mas Surya ki sing kepindo. Oh, sing kedua. Lah sing pertama kali gak Ada kenal sama fotone Mbak? pertama gak enek sing ngonangi. Pertama kali gak enek sing ngonangi. Nah, kuwi pertama kali dijak metu. Soalnya dia iki bolak-balik kondangan netizen. Iya toh? Pertama kali kuwi aku dijak metu ya, guys. Terus si urung. Aku cuma ya wes tak kirane ya biasa ya kanca biasa ngajak metu ya wes metu sik lah ngono kan ya. Terus bareng ngono ngobrol. Nyaman? Kok saya maksudnya ki Nyambung. terus ngobrolnya terus gak enek pedote chatting ngopo ngene. Akhirnya awalnya ya Allah paling cuma bar iseng. pulang saka keluar kuwi yo jek tatan ning omah ngono. Iya. Tapi yo gak kerep banget lah. Kok enek chatan dan kuwi pun ijek guyonan, ijek Pak sebagai teman Basa-basi, guys. basa-basi. Pak sebagai kanca ngono ki lah gak enek anunan terus. Wis kan. Terus suwi-suwi ya wis biasa sih aku kuwi rong tumbuh jesik. Ijek yo enek rasa cuma koyo urung iki tenan ora aku soalnya mikirnya awalnya kok alah paling cuma iseng terus ente paling ngono. Nah, Kenapa langsung mikir ngono? iya karena aku beberapa ki koyo ambek cowok ki tak anggepe ya wis lah cuma cedek biasa ngono. Urung enek aku kepikiran Gak sampai tenanan ngono. iya aku urung enek pengen cedak mbek lanang sing aku serius. Jadi aku cek urung lah paling biasa, paling ente. Apa neh Mas Zaki kan sak ngisorku ya. Aku paling alah paling Zaki ki iseng-iseng ae mbek aku kayak ngono. Paling tinggal seru-seruan tok. Ngono mikirku kayak ngono, guys.
Terus ternyata ternyata? tidak. Ya tidak. Iya. Ternyata sama melaku loh. Kok ini? Kan pada serius Iya. Terus Mbak Palupi ya. Siapa mantan terindahnya Mbak Palupi? Iku ki sing paling terindah apa masa SMP apa masa SMA sing paling terindah, Mbak? Wong di, Mbak. Terindah. Pertanyaannya Nek indah ki ora dadi mantan, Ra. Iya Lah sih. kan maksudnya ki sing paling Berkesan. berkesan, Seorang ki banyak sama Fon. momen, banyak anu Nek Mbak. saya ya kuwi jan. Ya Sama mereka tadi Mama. mereka biyen kan Iya. yo jek cilik yo maksudnya ki cara kayak ya wis lah dolanan tok. Nek wis gede ngene iki kan maksudnya Golek sing serius. keterikatannya lebih terikat. Nah, dhewe kan. Makanya kuwi. Sapa Mbak Wong di? Ya wis Ya, kuwi. Kuwi Ya tak kira. kuwi. Lah awal-awalan pacaran nih kelas berapa, Mbak? Awal-awal pacaran kelas piro? SD. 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 Aku ya SD. SD. Ora ceritane ki sak kelasku yo biyen. Biyen ki sak kelasku SD. Kayak cinta-cinta sing Ya, dolanan terus seneng-senengan gitu, Mbak. Dene tapi saiki wis nikah, kayak kerja ning Korea. Cinta monyet pertama. Cinta monyet Oh, pertama. enak SD ya. Kelas 6. Enggak Ya, lulusan. aku yo 6 kelas 6. 6 lulus mlebu SMP niku lho pas liburan. Lah wi aku. Kuwi. Mbak Jess ya. Kenapa Mbak Jess sama Mas Zaki memutuskan untuk nge-public hubungan nih? Oh iya, biyen kan gak publik ya awal-awal. Kan kayak Awal-awal iya sih ya. delik kae. Delik-delik kayak apa ngono Maksudnya ki ki. yo sing ngerti ki yo wong tertentu tok ngono lho. Maksudnya ki kan netizen iki ora ngerti. Dan orang awal pertama cedak memang orang sekitar juga ngerah ya, Mbak. Ya. Mana Mbak Pal de indah kabeh aku ya urung ngomong sih. Ora, Mbak. Ngerah. Karena aku mikirnya jek kuwi kayak alah paling ijek iki ya. cek pendekatan lah Cek ngono ki lho. pendekatan. Terus wis pas Mas lagi wis nembak aku, cek kosek lah Nembakin secara langsung. langsung. Wih lucu. Iya, Mbak Eda ceritanya ya, Mbak. Mbak piye? Nek iki ngene guys sak titani yo. Dadi tekok sik kowe cara mana tak tembak nang gelem. Aku mbok terima ora. Masa ngono? Baca tak tembak. Iya, Mbok pirang. tembak ora? Urung nembak kuwi. Hamin 1 sak urunge. Oh, ini apa kowe iki aku yo ngomong ngono. Ini langsung ki Mbak ngomongnya. Heeh, ngomong pas lagi maem kan. Terus baru cara mana? Ini tak tembak mbok terima apa ora Jes ngono. Ya lah rasane Gak krungu aku ya. Nomi dengan dia. Gak krungu. Terus anu ku nyimpi apa iki kan anu ku bar mangan iki. Anu otakmu kena apa aku ya. Masa Mbak Jess ngomong ngono? Ya, terus Ya, terus. bareng ngono. Ya wes, terus sesoke lagi lah. Ditembak nih? Iya. Diungkapno perasaan nih. Iya. Tapi posisi pas ditembak kuwi Mbak Jessica ki wis duwe perasaan. Wes, Wis duwe. sudah. Lama apa lagi? Itu kan singkat yo. Yo 1 bulan lah. Singkat yo. 1 bulan. Satu bulan Gak sebelum butuh pendekatan waktu sing lama ngono. Satu sih. bulan. sebelum ditembak. Ya, satu pendekatannya jadi sebulan sebelum ditembak. Terus rimane piye? Ya wes, ngono Iya, iya kok. dijalani say. Oh, Mbak Jess mau dijalani sik. Tapi diterima kan? Iyalah ya. Nek ora diterima ora sampai Ora dijalani ya kok. Kodok dijalani tok. Dan sekarang aku sudah 1 tahun sama Mas Zaki. Mungkin sing gak melak eksklusifku mungkin gak ngerti ya. Yo ning kene. Jadi aku sekarang alhamdulillah bulan Mei kemarin tuh udah 1 tahun sama Mas Zaki. Iya, sekarang kan Juni. Jadi Juni. Akhir Mei, akhir banget. Duh. Pertanyaan berdua ya. Mbak Pal karo Mbak Jessica iku ki kenal iki pas kan beda sekolah ya, Mbak. Iya. Iki kenalnya pas apa? Ngopi. Ngopi. Gak sih tapi seorang aku wis ngerti kowe. Aku gak roh Mbak Pal. Soalnya kan Maksudnya pas SMA aku ya gak kenal ngono, Mbak. Gak roh aku. aku kuliah sih. Maksudnya ki wis mlaku kuliah ngono kuwi dadine kan kanca-kancaku kan ya kanca-kancane ndekne to. Jadi kayak kanca-kancaku ki sering gawe story tentang jazz ngono kuwi. Ya memang ngono. Tapi mbiyen nih yo ora-orahan cah zaman SMA kayak sekolahku terus cah sekolah iya. ndekne cah ngono kuwi lho cah. Iya, Kowe ora cah semansa ngono kuwi. Yo ngono kuwi. Nah, aku pas ngopi pas iku terus ngendo. Kowe Jessica Mbak Pal ngono. Hah, iya Mbak. Gara-gara aku iya Mbak. Iku pas kuliah, Mbak. Wes
lulus. Berapa tahun yang lalu? Lulus kuliah. Iya mbak no. Wis Aku roh kok kerja. kowe pasti gak roh aku ngono. Gak sapa ngono. Introvert. Ora aku ki memang wong iki rada gak ngehan ra. Nek ora sing koncoku bener-bener aku sering nongkrong bareng. Heeh. Tapi memang Sering kita nongkrong kita sekarang bareng. gue kenal. Iya, jadi aku ki memang blok-blokku ki wagi. Kok kanca SMP nek dhewe SD sampai saiki sik ngono sik ngrumbul-ngrumbulanku ki akeh. Terus wes. Terus ngopi. Ya ngopi ketemu lah kuwi. Terus apa nih? Terus apa nih, Mbak? Lah lisem ijek apa ora? Lisem anak purane. Aku kemarin buka list buka malah watok. Salah. Koneh ya. Kan mau cinta-cintaan berdua Ya. saiki. Apa Berdua. nih, Mbak? Aku kok rara. Lah kowe memang tak kok meneh. Wes. Wes sih, Mbak. Wes kabeh. Apa nih ya sih seru ngono ke sing. Man. Awal metu di apa? Iya. Aku kepo kuwi. Soalnya dia tau dijemput ning omahku. Sok, Mbak. Iya kan pas masih kecil. Iya. Pas masih kecil. Tahu dijemput ning omahku. Cangkrek iya bener enggak? Ki pertama kali apa? Lah ya. Pertama kali ketemu langsung ya. Iya. Pertama kali Sing ketemu ngejak berdua. sapa? Lali Mas aku. iku kan. Iya iya. Tapi pertama kali ini dolan ning omahku. Iku piye? Iku piye ceritane kok iso dolan? Iya, apa jenenge? Kuwi iki sebenarnya sing lagi chattingan berapa kali tok dan ndek iki marani aku ning omah. Dolan ning omahku gak marani ding, dolan ning omahku. Ya Ki wis ngomong yo, dolan ning aku pengen omahku. dolan ning omahmu ngono, Mbak. Iya, terusan ya wis ah. Dolan karena aku kan yo ning omah dhewe. Tapi pas kuwi anak adikku sing kerja kuwi lho. Ya wis dolan ae aku ngono. Ya wis tak share lah dolan ning omahku. Terus pas Sing pas aku dijemput kuwi. Pertemuan omah piro kuwi? Nek sing dijemput kuwi kan karena ndekne kan yo kan wis suwi geneng-geneng masalah Iya. nge-gym kae to. Terusan ya wis ki pernah iki gak wis jelas konten nge-gym borong sih. Urung. Masa urung? Kuwi aku pertama kali kaget mesti aduh ya kuwi kok. Aku dijemput. Urung, Dek. Urung konten nge-gym. Wis. Urung, Mbak. Kuwi aku kaget kok kowe lagi ngandani aku nek kowe cedak ambek kuwi kok. Oh iya. Sumpri. di apa ngandani Makanya aku Mbak kepo. Jessica, Mbak? Wis suwi awal-awal. Ya, Pas awal-awal cerita Ya, ngono. jadi Awal. pas Mbak Pal ning Ndek dolan iki- ning omahku. Ndekne iki gak ngira nek maksudnya perkenalan kita ki berlanjut. Iya. Oh. Nah, Gak aku expect. Gak expect nek Kaget. berlanjut. Wes Jess aku ayo Mbak mulai tak terno kan aku ndek pas motor ning ndi sih aku lali tak terno Mbak gak usah. Aku Terus ngomong Mbak aku Jess. dijemput lah dijemput sapa kan aku lah aku pas ngarep loh Ki kaget kuwi. Ki lagi era pertama kali. terus baru lagi dia cerita ternyata berlanjut gondong Oh, aku sih agak nge-gym ding yo. gak Mbak pokoknya Dijemput. iya Yo, aku eling. apa am loro oh iya kowe ra pas ku ngonten kowe tak parani kowe periksa tak terno terus kowe tak jak mulih ning omah wis ayo ning mamae Jess ayo tak terno mulih Mbak gak usah ning Oh omah. iya. Iya ya Allah, ya Allah. Ya kuwi dadi terusan ya pernah kae sesekali apa jenenge aku nge-gym dijemput ning ngene Jess karo kuwi. Ki pas ape nge-gym yonan, Mbak. Iya. Langsung nge-gym ki. Jadi kan mulai ngonten ya, mulai ngonten motorku tak kayak gini ini tak kon jemput nge-gym ngono. Ya wis guys, wis ngono ae guys, durasine panjang iki. Wis sampe ora saged dawan-dawan. Ku ndak saya pemirsa, engko delok part selanjutnya Mang. Ya, selanjutnya, Mbak. Ora wis nek iki nek podcast sampe bos wedok. Walah tambah moh. Diubal kabeh engko. Iki nek sing ra. Iya. Wis itu iki ra. Iya. Ki konten iki kene sing ro iki. Mbak, Malah Mbak meluap Ida kabeh karo. Kan aku ya ngene ae wis apa jenenge kan aku ya gak pernah mempublikasikan Ya, aku ki apa ya? sebenarnya ki berhubungan apa ora kan. Iya ora. Maksudnya ki kan selama iki Roy kan cuma dekat ngono tok ta. Memang aku kae kan ya pernah 2 kali ngegap ya. Iya. Sing kae pernah sing ning Tuban kuwi. Ndek madah Terus tuh. ning Ngawi kuwi, ning Ngawi di pub nopo. Dan sing ngepap kuwi gak terima siji. Oke, Mas Am. Mending aku wong. Tapi ini beberapa kali tempat ya di berbagai tempat ini
kekep wong ngono. Tapi bar iki terus aku berhati-hati. Iya. Wes ngono. Wes ngono guys. Oh, Wes ngono guys ya cerita kita wes hari singkat ini. dulu ya. Singkat Ini dulu sebenarnya ya. Lanjut. Wes tak ceritakan ya guys. Wes, awal mula-mula aku bertemu yang kalian kepo Awal sekali. mula-mula. Ya wes ngono guys, sekarang itu udah sore ya. Wes kita Udah jam? lanjut. Sekarang Udah wes jam kita setengah 5. Ya wes guys, ngono tunggu muga-muga diparingi keluaran Amin. rezeki ingkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk yang lagi sakit, muga-muga diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2, muga-muga diparingi mamang sing soleh solehah yang bisa ngangkat derajat kedua orang tua yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Mohon maaf kalau ada salah kata, kurangnya atau kita bertingkah tidak sesuai dengan keinginan panjenengan, kami mohon maaf sebesar-besarnya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.